iki filosofine wayang iki nang kene iki kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa ming putih rambuté tok. Mir. Wis ben ra apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong traca. Saru traca, sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methik sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu diikuti. Oh, ngono ya, Gong. Wong seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Nah ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Heeh. Nalke anakku asuh. Waduh. Mutiar. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Iki jane arep ana apa tole? Sepisan ngrembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang. Lah kuwi wigati, kuwi penting. Merga niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Lho, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi dienggo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ha ta, Tru? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karepku iki padha karo nggonamu. Kabeh iki bakal padha, rasa kuwatir. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Nggone bapak keneng ora, Pak? Nggonku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro, aku arep kaya bapak. Kaya aku piye? Aku arep mbak nek nganu dusunku desaku kuwi wis apik, Pak. Wis rukun, wis tentrem, wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal, sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh, sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah apik kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Merga kadang kala sok ana congkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha ta? Kowe arep pinter njara langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom, ning cah enom ngreganono pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Nek mlaku dhewe-dhewe pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Samploke aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor 1, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Aku wong nomor 1 jeneng pedukuane. Iya iya.
Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh. Ah iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwihke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap, Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis ah? Aku nek mbangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Ngene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom, doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaking negara. Mula kepinteraning canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Ning aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Ning oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul, aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho, ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung ki cara sok ka bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka. Ning apa jenenge iki? Apa, Truk? Awung kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku. Anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki bapak teko, Gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene Truk, tembunge nek ketemu sedulur ki wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat. Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora. Rektor, udu. Doktor, udu. Aku Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak ora urip ning kayangane ngapa? Kok malah ning kene? Ning jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa. Jambu Dipa Nirmala kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute.
ning daharane Pelempertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk Pelempertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Waduh. Papane nang Kayangan? Heeh. Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Lho. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare Kayangan Surabaya. Wah. Budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan, kuwi Kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi yang diwastani Kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu ye, ha iso ora? Mandul tanpa centelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo nang kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbuh karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, heeh. Paham aku. Nang dhuwur ta kuwi? Heeh. Mun aku nang isor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngepruk raimu iki kowe. Kandan-kandanane ngeyel ora. Kuwi Kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Pelempertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah neng Kayangan Bagong. Andra ingkang puspita kasilering asamirana amre tutuk sirahe Sekar Maya ku ngas kan danyorun Modar lali ayo kowe. Apa itu cakapane? Maweh raras. Renane indriya. Sulo kok karo ngentut. Saedan kan. Nek guyu-guyu Mar. Rasa diampet. Aku lucu to, Pak? Wis, Bu. Kene main tak dolani ngene gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Kowe iki ora tau suluke kok suluk. Mbok ya suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok ndur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti Kayangan menika Bapak. Dalan anjok enten Kayangan menika namung Bapak Semar. Bapak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing Kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru,
nek Bagong butuh pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek bapak mboten kersa niku jam tangane balekke kula. Wih, menehi jam tangan ru bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut. Alexander Christine Hakim nganti raimu apa piye? Ora kowe ngapain digluk-digluk ngantuk apa? Ora. Alang ya lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek bapak mboten kersa, lho, Gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh ya, tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Lha iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lanut jambu dipa kusuma, dipa nirmala. Dipa nirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso gayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing kuwi ganti tak jak rembukan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira neksani ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lakon apa ta iki? Petro ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar kuwi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku iki nek ngambok langsung tanpa nganggo petungan rumangsane anggepe. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ora ketang mung siji.
dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong, dalem apa pancen mengkono dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cemadhong dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat-syaratane Bagong. Syarat-syaratane napa? Syarat-syaratane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Ponokawan Bagong, yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Ponokawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak mundarandir hidup nyomangolon caka wadanani rombranang ing dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan keloro-loro terus kakang nika diar digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tetenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelempertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon,
Bagong, kowe tak paringi Plemertangga Jiwa jambu dipanirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Plemertangga Jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ra iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Aming sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Ajake penusukane, penusukan apa? Nyepelekke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid nek do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gendone para gendro. Nameng ditandhi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah tiwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-katai kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu empuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Ya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, saniki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Awula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga, wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani Bathara Guru? Kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki.
kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semene akeh iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindake iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa meng putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Caidan rampung cukur aku ngilu kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep meng adegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Reng, Pak. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sabagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang ngarepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayang tok nanggap campur sari sadagelane. Ora gayang ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong traca. Saru traca sakepenake dhewe. Ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tak slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis sak. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa?
Ira iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kangane meledak sumbune ngendi? Lah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metun Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Wow. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Nggon abang-abang. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kowe duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cetok ra iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Ya mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nah nyetel tukokno pulsa ya, Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel anu kok nungkoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik. Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kowe iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Lah ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku mane nggo bayar listrik. Aku ngono wong ora duwe tur wong goblok iki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkat, Pak. Iya. Pindha pesating sumbana. Sumoso ping rasa jati. Datan kawusul manjemunen gupit sanggar sangarup nenogan toko capurnalika semanten sang Hyang Pikulun Bathara Guru ngawi sanggening Purwadya Bala Duran Ndara Pating bleber pating Lokotrita bukakane garan. Pong Pak Pong Bu Bala ngalica De sapa sing gawe? Wonten menapa Di? Teka Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring Purwadya Bala. Para putra kadewatan. Malam menika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka parenga ingkang ngraka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhong dawuh, para mawu kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh. Para mawu kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh. Rama Pukulun kula pun penyarian cumadhong dawuh. Rama Pukulun nadyan kula ugi cumadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun? Kakang Narada prawi dinten samangke anggen kula ngirit sangganing Purwadya Bala sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa jambu dipunirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah didun tumbali. Mawi pelemretangga jiwa lan jambu dipunirmala Kakang. Lajeng nuwun sewu Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat.
Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malam menika pernah kadang werda paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun prapertangga jiwa lan jambutipun nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan diku Adik Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ngginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli bagong anggenipun nyuwun pramertangga jiwa lan jambutipun nirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken pramertangga jiwa lan jambutipun nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Narada ing kakiat risang kapirang urinangku kinempet kempet dosang reknaning bawana adalah berkencong waru doyong pak pak pong buk bolong kali cudi sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalaran paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking neraka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit Adi Guru nuruti dhateng gegayuhanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya. Namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kaliyan paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun mapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kaliyan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho, Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika papanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa, sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Narada. Malanggen kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti. Namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kaliyan kula. Adalah apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kaliyan panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dhereaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambutipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Narada, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yamadipati penyarianan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada lamelu-melu ra melu garap dipun sengecaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos nyembet ing neraka isine bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon iki. Indra wonten timbalan, Brahma wonten timbalan mulun.
Yamadewati wonten timbalan penyarian wonten maring adawuh Rama Pukulun ora usah walang ati mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka kula nistakaken dawuh nggih pangkatipun ing putra pincang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra Samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Tru siap lho Tru iya wis rasa kuwatir tak ewangi le aku nek karo kowe percaya nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewangono wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mulai ya Tru ya. Sakit temen. Sabar-sabarke ya Reng. Aku kelara terus. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Tak pethoke ya, Tru. Ya, wis kono ngati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Entuk ayo melek entuk weruh ya aku ayo pinututi lampun katututan lamun mangsa prawira digdaya
Ora ngono magawe gelari rawang wang. Ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Nah yen kowe ora kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, aja takon dosa. Papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Kagat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana. Wis dadi niating atiku Ndra. Lho. Ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun karo kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa sing tawedeni apamu ora minggat dibantanganku kelakon tinjo ngakirat nyawamu cemplungke kawah candra dimuka. Ayo maju sejangkah, kowe maju secangkah, aku maju secangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang, ayo maju leno pangendamu, nek ora ilang sertifikatmu aja dinyambah. Lho, dewa ki ra di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kenceng kok ora perang. Maju lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Para dewa. What?
Iki ngapa sing teko kira ki? Nendi reng? Arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai bae. Aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Wis kek mulai prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh to. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Lara gledak ya, terus candas aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang. Sing anyang-anyangan, ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gaweaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol, lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mingke, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantem. Legane nganti kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe menungso. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe ngedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Odara kowe, kampungmu kapan kowe? Dian, buku karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do baca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye?
Wis untu waras wis aja pun ora kekejek kowe. Mati dening aku panggal kayani mati ya. Ayo waduh kok pecah modal ora wala wis konangan ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling nyumet rokok ora? Dewaning geni to? Iya. Bagong, Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge apa jenenge anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku, Tru. Siap-siap tenang ngene. Ngono rama tuh digedhek cengele, Tru. Ayo ngono mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaren. Lek gawe awan mlumpat mah kecemplung. Terus, gentane sik tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah tenan. Gugu karepe dhewe manus maring jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro.
Terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki piye-piye? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wis ora apa wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketulan Pak. Marika den mrayitna semune reseka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwatan mila dinten sakmangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kok sik to? Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipunirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mersal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, tresna karo bapakne. Ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Lalu wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet ayo mulai terus nek loro-loro tenan gareng bengi mesake tenan ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gawa arep tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu gedang to. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusike. Condro dimu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo. Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun adik kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki.
Mulai ora. Biar mulai ora betah terus suarane bakal ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih Mang Kanthi teng Kayangan. Mang Beto teng Kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun maneh nang Semar kali Gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal rapopo, kakangmu Petruk Gareng. Nglabuhi kowe rapopo sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis Gong kari ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Menggalek ping bapak Petruk Gareng. Iya, aku Petruk Gareng. Wis kono mangkano nang bojomu rasa dijak. Ra. Ana pateni. Mulai ya, Tru. Ya yo. Mulai ora. Menawi ngaten tetelo sampun ikhlas monggo. Kula Kanthi minggah wonten ing Kayangan. Nala Gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe. Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir, bapakmu rasa mikir kakangmu. Kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kon ngapa wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk Gareng isih lumayan isih iso tajak ngembat abot entek ing pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapakku mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petruk cemplungke kawah ya mati. Aku ora ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep sowan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dapure kaya aspal. Bangun desa gecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis suwita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinahi nomor. Monggo aku wis ados kok ngene ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu manek waya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Aku ngaturke bekti ya, Pak? Ya tak tampa. Ae cindil mburimu kae isih urip ta? Kowe ora sembrono iki Pak Demu mbilung. Pak De bilang. Pak De bilung aku ngaturke bekti ya Pak De. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan, Pak.
Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Oh. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok Gong, aku ora tuku kok Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing ki kudu diopeni. Oh. Engko tak gawane ya, Gong. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambiyen ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane ki terpung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde milih engko gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong saiki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Aku entuk sasmita sekrate bangun desa kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan apa? Malah ngisruh. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa. Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru iki to tantang. Ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune, Gok? Wus. Lambe arep dituku ora. Terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Mosok. Weh, domongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku malaporo bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra Dimuka. Bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Wih, ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantune Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi mbiyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditulung. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik.
lek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejo Maya, bapakmu jenenge Esmaya. Sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya. Aku gumun ya, Manik Maya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critane kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejomaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sanghyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togog utawa Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gog? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tak nggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ayo. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Go. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya seneni. Manik Maya. Semar balik ki. Ora lo balik untal kowe. Ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi, sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu kowe munggah ning kayangan atene modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa ngene wae kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke sapa kowe tak dandani gelem ra ning ora wedok lho Gak aku. Ngono to dandani wedok to kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah, seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plitesi mbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta.
Dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus anggo munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku kok malih piye? Mbuh aku ora urusan. Ora usah malih ra apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Tata-tata yoga. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kowe ngapa Gok macangkeme digojeki? Menenga. Ki lurah Togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuning ki lurah Catu Goro. Ulara krasa wengi. Kowe iki wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong. Waduh. Waduh. Diane gleleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gak. Iya, padha-padha. Waduh jane iki. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Togok. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Togok. Wah, Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe to, Gek. Nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Gek. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan to, Gek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing wali. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng ting glenter. Sik. Raden Janaka niku paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye to, Gek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Oh, cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek, ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuni lan padha katang ayataya. Iki sula apa? Togok, aku bingung, Togok. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane gise gembira rera-rerapan nyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Togok, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi, Togok. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budal iku ana apa perlune? Nganggo srepek lames lasem.
lasem slindro patete 6 togo nggih pun rika ndang cekak-ceket ndang budal teng kayangan aku njaluk pangestu ya Tegek nggih ngatos-atos tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe mbok rasah metu sia-sia ora mulih wae aku mulya ngono ora aku budal ndhisiki laku to Kakang Semar mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing kayiwangan estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodi anggendika Kakang Semar mastuti menapa mboten dawuhipun dewa aku wis pasrah bongkokan yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sedyane anakku Bagong aku nadyan kudu tata nyawa tak pasrahke marang kowe Bathara Guru Kakang Ismaya mboten kula mboten badhe mentala merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh mila sasampunipun rawuh wonten ing kayiwangan kula mboten badhe tumindak ing mboten sakmestinipun Kakang malah sakmangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh tetep dados sesembanipun Manikmaya kowe iki piye to dewa kok mencla-mencle maune aku arep tok cemplungke kawah aku wis gelem aku wis manut bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka mila sampun Kakang mangke Bagong badhe kula palingi pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing kayiwangan menika badhe kula sugata. Nyugata marang Semar. Wah, lah kok tenan. Iki eneng woh-wohan. Pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Guru aku ngaturake panuwun. Kakang Semar monggo. Kaliyan Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggalih. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak Gedi maem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manikmaya mangke gampil Kakang menawi kula mangke gampil. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Datan Grahita Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra dahar jambu dipa nirmala pelemertangga jiwa parandiri dening Sang Hyang Manikmaya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi dupian dahar pelemertangga jiwa jambu dipa nirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara Lurah Semanala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Pripun tadi? Berkencang waru dayang Pak Pong Bu bola kali cedhe sapa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem dalu beksi wisa racun. Bono kawan sami mblasah kados mengkaten menika dos pundi Dewa? Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan
kuandaning Panakawan katelune papan ning pinggiring kawah Candra Dimuka. Sawise iki mengkulun pribadi kang bakal nglundhungake kuandaning Panakawan katelune marang kawah Candra Dimuka Indra. Lali dhek. Wonten pangandikan ingkang adewe. Yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan. Yen pancen wani Janaka, aja ndodhok ayo. Ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh. Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cak didelake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dene kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang. Monggo kula aturi namaaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Supan apa to iki Janaka? Wah, Janaka kan joget kaya Dursasana kowe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cis Trisula jeblug dada kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru ya ngerti drei. Kula aturi namaaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang Rada mlajak. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, ora ajar kowe ora. Pukulun rada. Apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Ya piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecethit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petra pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora, pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki dadi dekoke? Neng pinggiring Candra Dimuka. Aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gake, slametno uculana bandane bakoke. Waduh, ora ning kono. Oh iya. Wis do batang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lah aku ndelok Gareng jan
Tak tambani, Pak. Tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Bapak durung wanci. Durung wancine tekaning pati. Mergo kowe tak kandhani Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati, Pak. Kijinge durung dadi mir. Nek dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar. Sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih Den. Waduh Ndara kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun Ndara. Waduh Den maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dibodo-bodo. Pripun Ndara? Iya dibodo-bodo. Padha-padhane kok dawa banget ya Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara apa Petro nun mbok iki kon semingkir wong kok rupane kaya rating awar mulai terus aku apa ngerti sene arep mulai setan iki wah diapure Bagong lho ya Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terus. Engko dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo ndak. Bekti kula kunjuk pukulun nyaya Kresna ulun nampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun nyaya Arjuna ulun nampa. Guru akehku aku ngaturake bekti. Nyaya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangetan gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ana ing jagat Janaka ora pantes sira dadi laranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka
lampaning magepokan kiran kadang kula pun Arjuna. Janaka sowan ning Kayiwangan. Nalika semono Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun. Janaka ngembari marang panguwasa ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing Kayiwangan. Ninggal Suralaya lah kok Janaka wis lungguh ning kene. Kresna iki lelakon kepiye? Welah dalah Arjuna. Koko Prabu tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik to aja kesusu. Mengko ndamel kowe kewirangan. Munggah ning Kayangan ya munggah. Ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Ucap kacarita Raden Janaka nedeng sedhih sungkawa enggalih amargi mboten sampun kedina mancine aku mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndasmu Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter ending aku ora patek krungu mengke enten napa-napa sing minggah teng Kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya Kakang Angling Darma aja nganti kuwatir Kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora Janaka ayo menungso ora tatanan madha rupa karo Janaka kosek sabar diseleke rasane sik aja kesusu sabar karepe dhewe Kakang Semar kula iki sapa iki Kakang kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku. Kudus. Werkudara arep ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Padha. Wis Petruk wis kowe rasah ndagel ngono lho. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Ha, anjen kula sengaja. Iki sapa Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku ngomong sedurung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampeyan aja ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Swantenipun Bagong. Bagong dadi Janaka.
Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adikku Di, adikku, kakangku Kang, kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen. Bagong mbok aja edan janjane ngopo? Lho. Sapa sing ngabari, Mir? Ndaramu ngerti dhewe kok. Waduh. Nyaturan sembah mabekti nggih, Jeng? Iya tak tampa. Janjane eneng apa? Masalahe meng sepele. Kula kepengin jambu diponirmala pelemper tangga jiwa nggo mbangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petro ajeng dihukum teng Kawah Candra di muka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo guntur. Kowe iki pusaka kok karo guntur karo guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Kok sampeyan Sembadra turu Sri Kandi. Ya ora. Anggere ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong Salina. Mer, aku ki lek gawe ngono ki ngene iki sik Tommy, togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya ora dong. Lah pripun kok ya ora dong? Ha kuwi ora usah omong kowe menungso jijik ora usah omong kowe. Mulai ya teraya musik. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi gonjang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pana paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Inggih. Terus apa to wigatine dening kita sowan mongko mangarsama ning ngarsaning mami. Mula gage matur marang panjenenging Wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulan kepareng lambabar. Dateng pewujudan menika Kresna pewujudan kaya ngapa kita weruh apa ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambekan tangan lah kok kita malah weruh pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstrak minggir tak bandinge kursi aja tok banting ku nek banting ku alat ngrekoso uripmu apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngapa kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karang Pradesan iki kanthi syarat plemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala.
Kenalke anakku asuh. Waduh. Modiar. Ora njaluk ngapura. Uangmu iso slip lho, Gong. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Siapa ta iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara guru. Jambudipun Nirmala pelem pertangga jiwa paringna Bagong. Inggih Ulun, kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita Ismaya lan aja mbok baleni pakarti kita yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Bu Kulun nyuwun pangapunten Bu Kulun. Pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau ulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Lho. Ceneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lair batin ana ing Karang Pradisan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.